rekam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Ya rabbal alamin ya mujib asy-syahidin. Qala asy-syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari nanti kongeten. Mana aka anta ya malaisa laka mimalil makhlukin. Afayubihu laka anta ya wasfahu wa huwa rabbul alamin. Pertanyaan. Mana aka Allah nyegah datang sampean. Anta ya. Enggian to sampean ngaku-ngaku ma ing barang laisa kang ora ono apa ma iku laka kaduwene sira mimma setengah saking barang lil makhlukina kaduwene pira-pira makhluk. Maksudnya ngeten, Allah melarang kamu untuk ngaku-ngaku barang sing dudu uwekmu. Yo kuwi barange wong liya. Itu dilarang oleh agama. Nggih. Pun niki secara syariat. Enek pedah montor, kuwi wek Pak Walu yo. Terus mbok aku-aku kuwi wekmu. Niku mboten pareng kali syariat. Syariat niku nggih saking Gusti Allah. Lah, terus berikutnya koma. Afa yubihu laka an tad'iya wasfahu wa huwa rabbul alamin. Loh, apa ya Gusti Allah bakal ngolehne memperbolehkan kalian untuk ngaku-ngaku sifatnya Gusti Allah, padahal dia adalah rabbul alamin dan sing ngatur jagat raya ini. Loh, maksudnya ngeten, lek karo barange wong liya wae sampean ora oleh ngehaki ngaku-ngaku kuwi weamu, apa meneh sampean ngaku-ngaku karo sifate Gusti Allah. Contone aku ki lho sugih, kuwi jenenge wong ngaku ngaku ini sifate Gusti Allah sugih iki. Ngeten wis niku riyen. Dari sini yang pertanyaan ulah terus auroda hadza kadalili ala madzakarahu anifan min annahu la hadzalil abdi min sifati maulahu illa ta'aluku biha faqat. Syekh Ibnu Athaillah itu mendatangkan dalil itu nggih sebagaimana yang telah disebutkan sebelumnya kemarin, yang sebetulnya makna yang ingin disampaikan adalah tidak ada bagian sama sekali datang menungso untuk gawe sandangan sifat-sifat Gusti Allah Ta'ala illa ta'aluku biha, kecuali kita hanya ta'aluk. Dek ini seeling kora enten dua. Sing pertama ta'aluk, sing kedua tak tonyo. Tak tahu. Okay. Sing kedua niku jenenge tahak. Tahaku. Nah, ente pertanyaan, artine napa ta'aluk niku? Nah, kun bi awsafi rububiyatihi muta'alliqan. Lek karo sifat-sifate Gusti Allah ki awakmu ta'alluq. Ta'alluq iki apa artine? Gumantung. Tapi lek karo sifat-sifat sebagai seorang hamba, kehambaan, ubudiyah, kuwi tahakuko. Tahakuko iki apa? Tahakuk niku ya kuwi sing nyata, ya kuwi sing sebenarnya. Ngoten. Wes. Nek sadurunge melanjutkan iki, soalnya Pak
Tak iki kan urung tau melu kok. Nggih. Dadi mungkin sik bingung. Wes, ngeten. Qala Syekh Zaruk radhiyallahu an. Syekh Zaruk radhiyallahu an berkata, "Awsafur rububiyyati arba'atun." Wau kan ngoten to. Lek karo sifat-sifat rububiyahe pangeran, kepangeranane Gusti Allah, kuwi ta'aluko. Kan ngoten to. Gumantung bergantunglah. Tapi lek karo sifat-sifat kehambaan kuwi tahakuko. Ngakonono secara bener-bener bahwa itu memang sebenarnya iku tahakuk jenenge. Ngeten. Ausaful rububiyyati arba'atun tuqabbiluha arba'atun wa ya ausaful ubudiyah. Sifat-sifat kepangeranan niku enten sekawan, ada empat sing berbanding terbalik dengan empat sifat-sifat kehambaan. Ya, enek sifat kepangeran, enek sifat budak, wis mulai, enek sifat juragan, enek sifat babu. Oke, pun nggih. Ar-rububiyah niku sifat juragan, ubudiyah niku sifat babu. Nah, pun saniki awal mula papat banding papat. Sing papat juragan, sing papat babu. Awalnya, sing pertama al-hina, sugih. Kaya. Kaya kuwi sifate Gusti Allah. Yuqabiluhu al-faqru. Wali ane kuwi sifate menungso. Fakir, kere. Nggih, melarat. Wis. Wong maune ora enek, terus dienekne, nggih lho, bar ngono bakal ora enek. Ngono kok ngaku-ngaku weku. Padahal ya bakal mbok tinggal. Lek wis mati kuwi dudu weamu. Kuwi weke wong liya. Weke wong liya. Iso anak, iso bojo, iso ngrebutan dulure. Iso wong liya pisan. Nah. Contone. Ya, bojoke kan wong liya. Jadi tinggal mati sak iki wong liya. Nggih, teman-teman saya. Nah. Hah? Wes ya. Nah, sugih iki sifate Gusti Allah. Kere marat kuwi sifate. Kok enek wong ngomong lek aku ki wong sugih, berarti wong kuwi gawe sandangane Gusti Allah. Berarti wong kuwi arepe gawe tahakuk ngene sifat sugih. Tahakuk niku wau. Apa jenenge? Ngaku-ngaku. Merasa itu memang hak-haknya dia. Miliknya dia. Kesimpulannya apa? Penak sing sugih apa sing marat? Niki sifat Pak. Ngaku-ngaku sifat sugih. Loh, oh sugih, ngaku-ngaku sugih iku ora dominasi seseorang. Siapapun bisa. Nyun sewu. Nggih. Wong tukang njaluk dhuwit ning dalan kae. Kuwi yo. Niku yo rumangsa dhewe sugih bisa. Wong ngaku lho. Ngono lho. Lah seharusnya dia harus gawe sandangane menungso. Kawula apa fakir kere. Masih ada yang duwe bondo akeh. Halo Pak. Terus harus dibedakan antara ngaku-ngaku kalih memiliki. Pemilikan. Sis. Wasani. Sing nomor loro al-izzu. Mulia. Terhormat. Nggih. Niku sifate Gusti Allah. Wa yuqabilu ad-dhullu. Bandingane. Kuwi ad-dhullu hina. Saman roh enek wong si subyo-subyo. Nggih. Dadi pejabat nomor 1 sak Indonesia. Kurang piye saiki? Ya. Ora let suwi diwalik karo Gusti Allah, dilebokne penjara.
dadi wong sing merasa paling hina. Ya pancen dudu sandangane. Semerep to tiange. Nggih. Lha lek pengin tangkok nggih mbok sampean tangkel sinten niku? Kulo jawab nggih. Nyapa? Ya pancen kuwi sandanganmu. Makane kowe ngloro kabeh nalika kowe ngaku-ngaku sandangane wong liya, wong gawe. Engko lek pas tiba aslimu kowe ngloro atimu. Repot. Wesalisu sing nomor 3 al-qudrah berkuasa. Yuqabiluha al-ajzu. Berkuasa iki mampu mewujudkan apa yang diinginkan. Wah, kuwi sifate Gusti Allah. Nggih. Gusti Allah kuwi pengin sesuatu dan dia bisa mewujudkan apa yang dia inginkan. Tapi lek menungso pengin tapi ora tahu wujud, pengin semerep contone. Mboten. Enggak enak. Ngaku-ngaku wau. Misalnya wong sugih ngaturan duwe ngoten. Wong sugih lho. Niku jeneng ngaku niku jenenge. Niku jeneng ngaku-ngaku tapi ngaku. Kan ngaku. Dadi ngakune mung sitok Pak niku lho. Nggih. Nggih. Panjenengane ngono kuwi. Bon. Sing nomor 3. Sing nomor 2 al-quwwatu. Kuat. Niku sifate Gusti, Gusti Allah. Gusti Allah niku mboten pernah sedetik pun lemah. Wa yuqabiluha ad-du'fu. Wali ane sifate manungsa kuwi lemah. Mangan enak sithik ora oleh karo bojone. Kudu lek telemon. Contohnya ini lemah ya. Mas susah beli kuati. Malah katanya beli kuati. Mangan gorengan itu dijamin wis jam itu ora oleh mangan. Rekoso menurutmu. Manas sakne menurutmu. Mangane kon lepet ta ya. Wis pancen yo wis kuwi awake dhewe. Engko enak sithik setruk. Lemah, kita itu lemah. Enggak pernah punya kekuatan apapun. Nyelot tuwek nyelot. Nggih. Pun, ngerti nggih? Nggih. Pera. Nggih. Pun ngantos mboten penak. Lho, lek mboten penak iki lho mun nyingkir kabeh. Lho iki wong angel-angel kabeh. Kominter-kominter. Min sifati maulahu ila ta'aluku biha faqat. Maka tidak ada bagian sedikit pun sokok menungso okay, untuk menghai sifat-sifat pangeran ila ta'aluku biha angin ini sifatnya pangeran tok sampean kui loro sing mbok tambah ini yang didi orang mari. Apa yang kamu lakukan? Kowe nyuwun yang pangeran ya Allah, njenengan donga, njenengan paringi kula niku sehat. Sebab sing duwe sehat niku namung jenengan. Iki jenenge ta'aluk iki ngono iki lho. Gumantung nyang sifat apa jenenge kuwate nang pangeran. Enek wong nyambut gawe sembarang panggah gagal. Gitu. Terus wes sembarang diupaya nih ganti pengen 100 jaran, nah, terus panggah gagal.
nyuwun yang pengiran, pengiran jenengan paringi rejeki dateng kulo. Iki jenenge awake dhewe gumantung. Ya. Sifat sugihe pengiran. Kang ngoten lho, Pak. Nggih. Taluk niku ngoten iki. Pasrah. Anu, gantungne pasrah iku kan enggak ada tindakan apa-apa. Tapi iki ada upaya. Wa anna itti'a syai'in minha min kabairi ma'asil qalbi. Awas, awas. Dan sesungguhnya ngaku-ngaku sifate pangeran dipek niku min kabairi ma'asil qalbi sebagian dari dosa besar, maksiat besarnya hati bukan jasad. Lek jasad kuwi zina matene wong nggih niku dosa besar tapi secara jasad. Tapi lek dosane ati sing gedhi nggih dosa-dosa gedhene ati niku nalika sampean ngaku-ngaku sifate pangeran. Regamu piro regamu yo regamu piro yo tak tukune pangeran pol ya. Pun sombong ngoten nggih. Terus kemudian wa min musyarakatil marbubil rabb. Kemudian dosa besar berikutnya saka ati. Dosane ati sing besar. Olehe musyarakatul marbub li rabb. Oleh nyekutoni wong sing diatur nyang sing ngatur. Musyarakah niku syirik niku lho. Mensyirikkan. Nggih. Terus contohe ngeten. Wong niku sering kelalen, nggih. Iki lek ora mergo tak tambani ora mari. Wah. Iki dukun. Nah, dukun jaduk. Loh, sing akeh-akeh musyrike kan dukun-dukun ngoten niku. Macak sifate pangeran. Loh, niki jenenge nyekutoni, mensyirikkan rob kalih marbub. Marbub iki sing diatur, awake dhewe iki marbub jenenge. Nggih. Sing ngatur jenenge rob. Nggih. Dadi pangeran duduk kok kene. Lho lek sampean misalkan nyembah patung, iku kan ya sirik. Lha iku kan iku jaman jahiliyah. Kuwi duduk cah berpendidikan. Napa? Ka'bah niku. Lho, nyembah Ka'bah. Mboten nyembah niku. Lho, nyembah niku kiblate lek niku, mboten disembah. Soale niku perintah. Hanya untuk menyatukan. Lelek orang diperintah apa mungkin awake dhewe nyembah nganu Ka'bah. Ya mesti dadi muslim lho, Pak. Niku perintah. Pun. Saniki. Lek nyembah patung, nggih. Dadi dohiran wa batinan. Lek nyembah patung niku dosane ibra. Cah cilik. Sing paling alus niku nalika awake dhewe nyembah awake dhewe. Lek ora goro-goro. Nggih. Jane aku iki rada. Ya. Elek nyapon lho kabeh. Biasa. Wa min muqtadul ghairatil lati ittasofia. Wa aqlamana fi sya'ni ala risali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah. Setengah saking tuntutan rasa cemburune Gusti Allah. Nggih. Itu ngeten. Gusti Allah niku zat sing paling cemburu. Lah.
Ketika Gusti Allah mulang, nggih. Mulang dateng rasa cemburu niku dateng lisanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai sekolah nalika Kanjeng Nabi ngendika. Ngaten. Terus Gusti Allah niku memiliki sifat pencemburu. Itu diwujudkan dalam bentuk hadis qudsi ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, la ahada ahyaru minallahi taala. Ora enek satupun makhluk sing luwih cemburu tinimbang Gusti Allah. Jadi awakmu cemburu yang bujung kuwi sik ora enek apa-apane dibanding cemburune Gusti Allah. Apa sing paling mbok tresnani? Kaya bojo. Iya, iya. Misalkan sih. Misalkan nuning iki mbok goleke bandingan. Maka dia adalah orang yang sangat cemburu dengan awakmu. Nyangeli bocah bibarmu. Bandingan iki. Kuwi sik ora nek apa-apane dibanding cemburune Gusti Allah. Lagi la ahada ahyaru minallahi taala. Ora nek makhluk sitok-sitok sing luwih cemburu tinimbang Gusti Allah taala. Lah, terus cemburune wa min ghairatihi. Setengah saking cemburune Gusti Allah annahu harramal fawahisha ma dhoharo minha wa ma baton. Setengah saking cemburune Gusti Allah ya kuwi nalika Gusti Allah ngaromne penggawe elek, baik sing ketok penggawe elek kuwi sing ketok utawa sing samar sing didelik. Pripun, Pak? Loh, pripun ini maksudnya gini? Samar gitu. Sebekasnya itu maksudnya. Ngeten, Pak. Ngeten. Gusti Allah niku ngaromne perkara sing elek, sing ketok utawa sing didelik. Contoh niki. Sampean enggak puas karo bojone sampean. Terus golek selingkuhan. Kan sampean delik niku. Masuk diketok nih bujuk nih pak, kan masih didelik nih tau nih, didelik nih dirahasia nih, niku sing didelik nih jenis, dah Gusti Allah mata niku cemburu sekali, terus lek sing diketok nih, yo contohnya mendem yang ngarepe wong sak bilang-bilang, ora sholat, di kongkon sholat ora sholat, terus bebon, cemburu nih piye kok iso? Kok iso piye hubungane cemburu niku pripun? Piye yo? Gusti Allah cemburu kali sinten? Hamba nih. Yang pokok ngono, kan pokok cemburu. Karena pangeran darahnya kadang-kadang kan terkasih. Terus? Walah. Cuma wae dia lah masalah kasih kan ngono lah. Hubungannya apa? Cemburu nih kalau nopo. Gak pengen diduakan. Logikanya begitu. Tok Gusti Allah
kekasih. Emangnya gue kekasih ya pengen? Nah iya, makanya pengen rumongso dengan rumongso ya. Saking Gusti Allah itu zat yang paling penjemput. Saking Krisna itu awet. Ini awet sih, sampean-sampean maksudnya. Kalau mati. Kalau mati. Istri yang sah disaksikan oleh Gusti Allah kan ya. Yang sah seandainya satu atau dua sampai empat kan yang sah. Boleh perkara. Kayaknya hobinya podo. Aku jadinya nyimpulin ngono kayak orang HP naik. Cita-cita. Aku kok ya rada aneh kok moro-moro ujug-ujug ngomongne bojo bapak. Jadi gini, itu tadi kan konteksnya kan begini. Mu'min ghairati, setengah saking pemburu nek Gusti Allah. Padahal Gusti Allah zat sing paling pencemburu. Annahu harama al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Gusti Allah mengharamkan perkara sing elek baik sing mbok ketokne utawa sing mbok dile. Kan kalau Gusti Allah diharamne zina, selingkuh, nggih lho. Terus sing diketokne contone ya kaya mau mendem, gaplek. Kok kuwi mbok lakon? Padahal kalau Gusti Allah ora oleh, lha ya kuwi sing paling nyemburoni. Sampean tak nggih. Bojone sampean sing ngomong, "Mas, kok sampai kowe rabi neh mas tak ketok manukmu wis terang-terangan iki lho tak ungkal nih lading mau itu orang gak ini ya cocok lah manuke kuwi jenenge bojone sampean ngongkon sampean rabi apa ngelarang sampean rabi ngelarang terus kok sampai ngelakoni cemburu, berarti bojone sampean apa yang dilakukan? Ketok tenan lho. Mergone apa cemburu? Paham? Ya ngono kuwi Gusti Allah. Kowe wis tak omongi. Aja selingkuh. Rabi yo. Lah iki lha terus asal sekawan. Sekawan. Rodok apa? Ada dua hal yang berbeda. Jadi yang dibahas Pak Anang itu adalah bojo. Jadi lek awak dhewe wis dilarang karo Gusti Allah. Sampai awak dhewe nglakoni, kan ibaratnya adik iki ngepek. Itu sembunyinya Gusti Allah di situ. Jadi kowe aja nglakoni barang sing wis dilarang tak larang. Baik itu secara sembunyi-sembunyi ataupun terang-terangan. Tetapi, ini ibaratnya pada karo bojo, dicontohnya bojo nih kowe. Jadi lek bojone adik ngomong, "Ojo rabi meh, Mas." Kasih kok rabi nih, budelian gue terang-terangan. Konsekuensinya ya betapa cemburunya budinya lah. Nah wujudnya apa? Ya ancaman yang mau. Misalnya, tak dumluru. Nah, gue mau. Ngepang. Nah, itu contohnya peribadah. Contoh. Nek perkara oleh rabi papat, oleh rabi telur, oleh rabi urusan lain. Urusan lain nih. Ya berarti ada boleh. Boleh. Ayah mangi ku Pak. Boleh kan Pak? Galek mandi opo ora? Kan halal. Halal. Lek ora wani. Nggih. Ya ora usah jajal-jajal. Nek ya aja wani. Nek wani aja wedi. Aja wedi. Aku mulai ngeh. Aku mulai ngeh. Mas, kamu jadi orang enggak? Enggak. Bapaknya. Enggak. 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 Enggak
Cek lah, Mbak. Gagal. Iya nganggo duit kok. Nggih duit. Lah enen nek Pak jenenge sejenenge rada ngislami enek. Syariah. Oh, gaplek syariah, syariahan. Enek ngono ki ya jenenge syariah. Jenenge ya totoan. Wes, terus ya. Ha, terus. Yo. Tahrimu dzalika. Alal abdi. Watas jilu alai bistih kopi tor tibal bukti keharomani barang sing penggawe elek mau tuwi tujuannya dateng menungso enak tenang terus watas jilu alai bistih kopi tor tibal dan yang pasti hukuman bagi si sing menungso pi mau adalah bistih kopi tor di pasti dia akan menghaki untuk ditolak dan dijauhkan dari Allah. Lek cara kula ngke contoh diketok. Nah, wow. Ada enggak? Iki. Kok enek wong nglakoni perkara sing dosa sing dilarang kali Gusti Allah. Maka akibatnya adalah dia akan ditolak oleh Allah dan dia akan dijauhkan dari Gusti Allah. Lelek kowe wis ditolak karo Gusti Allah, terus didohne. Kowe arep nyedeki sapa sen? Heeh, iya. Nyedeki maratuamu. Tambah sipate. Lah aku timbangane ngopeni kowe lho, Bang. Mending ngopeni putuku. Wis jelas-jelas lek putu darah dagingku. Lah kowe iki sapa? Kowe iki kan wong liya neko. Bener. Roman rumakno. Wa min afhasil fawahisi ingdal arifin. Wujudu syai'in minasyirkah fi qalbil abdi bidda'i syai'in min ausafir rububiyati li nafsi adan au qawlan. Insyaallah. Kemudian wujud kemusyrikane seseorang yang artinya uang, yeah. Wujud kemusyrikan yang nyenjerune artinya menungso, ya kuwi nalika dhewe ngaku-ngaku si salah satu utawa sebagian dari sifat-sifatnya pangeran ditokne yang awak dhewe adan au qaulan, baik itu keyakinan atau ucapan, mas loro. Keyakinan orang ngomong deh, orang ngomong, batin. Tapi batin aku lebih panjang nih soalnya kembali ngomong. Yang jurunya hati mau dimun, utawa diomong nih. Yes, tigo, kui, wujudus apa, musyrik. Kemudian, li analik, munazaatun lahu, krono ngaku-ngaku kui mau. Berarti wong niku melawan yang pangeran, watak aburun alihi dan gumede yang pangeran, sombong. Lek ora aku ora waras balik. Rau neo. Cina. Baik. Mirip, oke. Pak Walu, Pak Walu. Pak sarung faman naza'ani fi wahidin min huma sapa wonge ngrebut salah satu di antara keduanya mulia dan sombong hebat alqaitu finnari maka aku akan melemparkan orang itu di dalam neraka. Niki dalile. Wa makna munazaah. Maknane munazaah utawa ngrebut. Niku napa to? Adakwa ngaku-ngaku. Mung ngaku-ngaku sakjane. Ora kok ngrebut secara barang mboten. Ngaku-ngaku kaulan wa ibaratan wal itmaru fi'lan wa isyaratan baik
ucapan wa ibaratan dan istilah pengibaratan, terus kemudian yang disimpan itu baik perbuatan ataupun cuman isyarat saja. Nah, wa makna ghairati fi haqqihi ta'ala annahu la yardu bi musyarakati ghairihi lahu fima ukhtusa bi min sifati rububiyyah. Maknane cemburune Gusti Allah Ta'ala itu adalah Allah boten ridho ketika dia disekutokne niku apa ya, diperbandingkan dengan selaine Gusti Allah. Ya kuwi dibandingkan apa? Gak mungkin kalau zatnya, karena zatnya kita gak bisa melihatnya. Ya kuwi kekhususane ing dalam sifat-sifate kepangeranan. Oke, okay. Sifat-sifat pangeran iku wau gitu kok sugih, kuwasa, mulya iku. Pun, dadi sifat-sifat wa fima huwa haqqun lahu min al-a'mali diniyati lan ing dalem malih ya sifat-sifat pangeran lan ing dalem perkara sing Gusti Allah ngehai saka ngamal agama. Maksudnya dos pundi? Yang berhak untuk mendapatkan kemaluan. Betul. Kadang yang punya awet diri jadi wong ahli ibadah ngerti rumah wau jenenge wong zalim wa udwanan lan wong sing naniyoyo. Fakaifa yubihulaka antada iya waswahu wa huwa rabbul alamin la syarika la fidzalika la anta wala ghairuka. Lelek barangi wong liya sampean dilarang untuk ngaku-ngaku. Terus bagaimana dengan olehmu ngaku-ngaku sifate Gusti Allah? Bagaimana Allah bisa memperbolehkannya padahal dia itu adalah zat sing ngatur jagat raya iki sing gak gelem disekotoni babar pisan. La anta wala ghairuka. Dudu awakmu, dudu liyane. Maksudnya dudu awakmu, dudu liyane ngeten. Dudu awakmu iki contohnya kowe iki menyekutukan Gusti Allah nyang awakmu dhewe. Ya kowe mau contohnya. Aku ki wong sugih. Kowe jenenge kowe iki membandingkan ya Gusti Allah dengan dirimu utawa yang ngene wong liyane. Tuh. On. Fahuwa idan min aqdamid dhulbi fa ashatil udwani afanallahu min zalika. Lho lek wis karo wong liya jenenge zalim ya. Sampeyan nglarani wong liya, sampeyan cukup bondone wong liya, terus mbok aku-aku kuwi jenenge zalim. Maka apa neh lek karo sifate pangeran sing mbok aku kuwi mau ngono kuwi jenenge aqdamud dhulmi. Kuwi jenenge dolim sing paling gede wa asyaddud udwani lan nganiyoyo sing paling banget, sing paling nemen. Afanallahu min zalika, muka-muka Gusti Allah ngapura awake dhewe sapa oleh ngaku-ngaku niku wae. Amin. Ana pertanyaan mboten? Ungkapkan oleh Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah taala di dalam masalah yang di atas tadi itu adalah tujuan puncak ya, dan cara pandangnya para sufi. Loh, ngeten iki para sufi niku tujuan utamanya ngene iku oleh ta'aluk bi ausofir rububiyati tahakuk bi ausofir ubudiyati ta'aluk gumantung dhateng sifate pangeran lan napa niku wau tahakuk ngehai dateng sifat kawula kehambaan. Nah, itu adalah tujuan puncaknya dari seorang sufi dan itu adalah cara pandangnya mereka. Jadi pemikirane apa sing dadi angen-angene iku selalu rono para sufi niku. Sufi niku lho.
sufi niku tiyang ingkang bening atine. Iku ya wis wong cedhek karo pangeran lah wis mawon. Sing niku wae sifate ngoten niku. Sifate niku wae kan diomongne niki wae. Ya ngene iki lho, tujuane para sufi lan para wong-wong sing duwe cara pandang tentang kehidupannya dia itu. Lek sampean takok berarti sing ora ngono kuwi ya dudu sufi. Lek sik tukang ngaku-ngaku niku wa kullu ma sanafuhu wa tawanuhu wa amaru bihi wa nahau anhu min af'al aqwal ahwal inma hiya wasailu ila hadhi ila hadzal maqsid syarifi wal maqamil munif. Apa yang dikaryakan oleh para sufi musannif ya, dikaryakan itu yang digawe kitab, apa yang ditulis di dalam buku kita atau kitab-kitab, apa yang diperintahkan oleh di dalam oleh sufi, apa yang dilarang oleh sufi, okay, baik itu perbuatan, ucapan atau kondisi hati, innama hiya wasailu ila hadhil maqsidil syarifi, itulah perantara untuk menuju tujuan yang sangat mulia ini, wal maqamil munifi lan maqam sing sangat luhur. Niki sampean kok tak critani iki lho sufi modele ngeten iki. Apa sing ditulis ya koyo sing disampeyan rungokne ngeten iki wae, nggih. Apa sing dilarang, apa sing dikongkon, nggih, baik perbuatan maupun ucapan dan kondisi hati, itu adalah semuanya itu adalah perantara untuk menuju ke dalam awake dhewe niku ngaji niki kan dalam rangka niki pengen awake dhewe niku menuju makom sing dadi orang ngarang cerita dhewe Pak, ora tau ngaji tapi rumangsane dhewe ahli surga wis cukup. Nah, biasanya ngoten niku katak dalam tempurung ini ngoten iki. Berarti nek umpame ya iki masakku ya wis bener. Nek kok ngibadah wis bener, pas. Lah iya to. Ngibadah niku mboten kena damel rumangsa, Pak. Keneke damel ngilmu. Rumangsane sampean bener. Lah kuwi kudu dicocok nih sing ndi ibadah sing kaya napa? Tuntunane dosku. Lah kuwi sing bener ya sing tuntunan iki. Contone. Enek wong wudu. Mek gor teko mriki. Rumangsane wis bener. Nggih. Lah lamun kok agama kuwi kabeh diukur gawe rumangsane wong sandane rusak ya. Ngumpuli bojone wong kuwi rumangsane wis bener. Nglindur kok. Ora krasa. Ukuran nek ukuran rumangsa nggih ngoten niku. Timbang anak sing rumat. Iki mesti lho nang bare. Lho bojone soalé ora tanggung jawab. Mesti pas lho. Nikah mutah ini ku tirase angsal. Mboten angsal, Pak. Nek tarapi ya sing ya sewengi ya. Ya masak niku. Wah. Enggak bisa. Ngarepe haji. Mau haji.
Ganteng karo mangmu dari. Boleh sih. Biar lawas. Biar lawas yang lurus. Apa Adi, Pak Adi? Masjid. Iki ya sing ngode ya. Iya, ngode iki. Oh, sing ngene. Hah? Ning kono to. Ya, ketelep dono. Sawang rek. Jalan sebelah. Apa-apa katon. Pengene lor. Pengene lor. Kan. Apa sing mantul iki? Celak jegi mriki ta. Celak lewat mlaku lor. Nomor iki. Iki. 100 meter. Buat teman, tadi ya. Ayo satu meteran ya. Nah, terus melok. Mau tono, katet iki nak mau cekat tong. Ini kan mau cekat tong ini atas cekat tong. Iya. Kan ganteng. Ganteng. Ganteng malam. Taiwan kan punya jadi. Vivi. Iku mau cuci kanan borong. Poro-poro sufi ulama-ulama itu adalah perkara sing menghantarkan kita ya, untuk menuju makom yang mulia di sisi Gusti Allah. Kang ngoten. Terus fasya'nuhum. Lah sakniki abadan. Pakertine poro sufi selamanya. Awas, selamanya. Innama huwal amalu ala mauti nufusihim. Hanyalah ya iki sing beda ning karo awake dhewe ning. Hanyalah ngamal dia berbuat sing perbuatane iku iso mateni ning ngene nafsu ne. Ya balian karo awake. Lah ngeten, Pak. Sampeyan pengen duwe bojo papat lek wali mboten wis ngoten to. Jadi kepinginane sampean sampean wali ngene ku wali. Wali niku napa, Mas? Bangsane kekasih menungso. Menungso. Niku nggih sufi niku wau lho. Tiang-tiang kan sufi ingkang ingkang modeling ngeten iki wau. Tapi mboten berkeluarga. Oh tidak tunggu. Ada yang berkeluarga, ada yang tidak. Ya ket. Berarti yang tidak berkeluarga ada faktor nih bu. Ini sufi ini. DNI ku biasanya mengembara pak. Nah, mengembara. Terus nugas nanti kan ya. Nugas itu berapa? Karena botolin. Itu. Buatan enteng pak, kekasih Gusti Allah itu menghinakan dirinya dengan perkara sing menentang syariat itu tidak ada tidak. Lelek nek gur katanya mawon lek niku sapa ae iso ngomong. Tidak mungkin. Pun. Jadi niki wae dia melakukan apa saja sing di dalam rangka mateni nafsu. Terus wa iskati hududia bil kulliyati. Dia mumpet mitek oleh golek bagian-bagian secara total. Jadi bagian ya keinginan-keinginan ini ke wau. Pengen ngene, pengen ngono. Niku dipiten. Nggih. Kamakila sebagaimana dipun dawuhaken as-sufiyyu engkang dipun wastani sufi iku damu hadarun getihe kesio-sio wa milkuhu mubahun dan kepemilikannya dia itu diperbolehkan. Maksudnya itu sebenarnya getihe kesio-sio itu maksudnya diketie ke sion-sion itu darahnya itu tidak dihargai oleh dirinya sendiri. Dia sudah tidak menganggap keberadaannya. Ngoten lho. Jadi bahwa kabeh kuwi sokok Gusti Allah. Ora enek bagiane dhek niki.
iku maksude ngoten. Kesiyosion iku ngoten. Lek lek dhewe dipisui wong nyeng ngarepe wong akeh. Wah, lek abang ireng ndak umum. Niku saking lek rumangsa bahwa getihe kuwi dinganu, diopeni tenanan ngono. Getihe niku diopeni tenanan. Wa milku mubahun, kepemilikannya niku mubah. Lek awake dhewe kepemilikane dhewe haram kanggo wong liya maksude. Wong kose iki wae aku. Lha nek nek para wali misalkan duwe yo sego garek sak piring kok enek tamu yo kuwi disuguhne mas yo dheke urung dahar. Maksudnya kepemilikannya niku mubah kok ngoten niku. Walaisa dalika wal maksuda lahum bidzat wa inna wan haradhum min dalika mayal zamu anhum min infiratillahi ta'ala indahum bil wujudi ilahir. Nah, sing dimaksud bahwa innama huwal amalu ala mauti nufusihim oleh mateni nafsune niku bukan secara zat nggih. Maksudnya secara zat niku kok mateni awake ngoten mboten. Kok kan ngoten to. Tetapi wa inna maghrotum tujuannya para sufi niku sing dimaksud mateni nafsune niku ma yalzamu anhu min infiratillahi ta'ala indahum bil wujud bahwa sing enek namun Gusti Allah tak tidak ada dirinya ora otomatis ora enek bagiane nafsune sebab wis dirinya wis tidak pernah difikirkan. Tidak pernah dihitung belas orang tahu diingu ngoten lho lho lek awake dhewe niku Pak penggaweane tukang ingu nafsu Pak nggih niku lho ojo papat istri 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 niku lek bang Rita sampe wonten apa dereng lho tiyang sufi niku lek wonten ngeten, kulo niku nggih dereng sebab sampean padosi mengki lek enten kulo manceluk. Bahkan ya barangkali di wong keinginannya dia itu wis dipateni. Ya. Usah ora pengen apa-apa, pikirane mung nyang Gusti Allah tok. Piye carane mensekutukan lek wis koyo ngoten iki? Lho, anane wong mensekutukan Gusti Allah kuwi kan mergo oleh ngakoni wujud dheke keblasuke menungso niku kan sing kadal mergo oleh ngugemi wujude dheke aku kudu ngene aku kudu oleh iki kudu entuk penggawean misalkan niku sing garane blasuk terus mensekutukan Gusti Allah akhirnya aku kudu sugih. Begitu enek wong sing dianggap dhewe sugih didilat siki sikile. Lah niku jenenge mensekutukan Gusti insyaallah. Dene napa nek didilat? Duite. Duite iku sing. Kuwi duite iki. Ya aku mulai contoh jan. Begitu kok wis enek perkara nyeng kono kuwi nyeng jero kono kuwi wis enek kepentingane mulailah dia bermain kan ngoten krono enek kepentingan ngaji kok ora enek apa-apane ya rasa-rasen lho jajal ya ora usah disubi apa-apa ya jajal ya kira-kira kok ya rasa-rasen teko lho sepisan teko Pak kedua bulan iki dumum nih, misalnya tak umum nih saiki ngaji ora oleh disugui apa-apa kepisan teko Pak suwi-suwi bleret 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 saya ngaji ya luwe ada ngaji itu kodok yang mesti nakok nih ya aku mau ke rumah rumah luwe tapi biasa lambung itu hanya pengumuman ngaji langsung matanya diungkep. Sampeyan takok Pak. Sampeyan los nek takok. Engko lek ketok.
Waza aksar nasi walam yukhdau minhu illa bil ifas. Insyaallah. Nah, wahala oleh mempunyai para sufi ngijek ni Gusti Allah. Maksudnya mung enek Gusti Allah tak. Wis ora enek liyane. Bojo anak kuwi wis belas ora enek ning jero atine dhek. Nggih. Iki awakmu aja rumangsa. Jadi itu dawai dewi. Itu oleh para sufi ni ku mengijek lagi apa jenisnya ni? Menunggalkan hanya Gusti Allah tak sing enak yang jurulek artine. Itulah yang dinamakan dengan kimia usada. Sari patine kebahagiaan. Berarti manu jaring kalau Gusti ni kok? Yeah. Kuwi intine bahagia Pak. Niki dawuhe para sufi. Wes, ngene. Ngene. Awakmu tahu susah apa ora? Au. Dino. Dino. Sampeyan koyo sampeyan, Pak. Cara susah niku mergo nyapa? Nyapa. Susah ya, sandung kecemplung kecintos wis bolak-balik nggih lha krana mergone pokok ngoten iku susah iki wae kesandung kecemplung diapusi wong bolak-balik nyambet gawe ra tau penak nggih ora sugih-sugih kuwi sing dadekne susahe ati nggih to berarti dudu kimia usaha ada duduk inti sarine bahagia. Sampai kan urung ketemu niku. Nyapa? Sebab sampean sik menuhankan sing liyane. Kok sampean misalkan urip ijen ora kakem polah, Pak. Nggih. Ya wis cukup misalkan enek sego dipangan sego, nggih. Wis pokoke apa sing ngarepe sampean iku lho. Ya ora pengin sugih, ya ora pengin ngembangne usaha. Nggih, yo ora pengin duwe mobil, ora pengin duwe omah sing unjul-unjul. Wis cukup ngono tok, pokok mangan. Kira-kira bahagia napa mboten? Bahagia. Ora duwe utang. Lah, apa meneh kuwi? Mboten penak ora duwe apa-apa kok penak. Lah. Iki kuwi. Ora penak niki kuwi. Nggih, mergo sampean sik duwe tujuan liyane. Kan ada lah, zaman pengen penak, tapi kui ora tahu ketemu. Gini nggak tahu. Jadi yang ngerti saja. Lah, jadi uang ni ku nali kok. Loh, tapi yo kui mau. Makanya ku cerita, kimia usaha ada oleh bahagia, sing sejati, sing hakiki. Kui ternyata duduk bagian ya wa edwi, tidak nutut, tak lumu ya, tidak nutut pak. Bukti apa? Sampai mau ngomong belerang dia apa piye preman susah. Ya panjang kui duduk bagianmu. Bagiannya wong, bagiannya wong api-api ni kok. Sufi-sufi ini kalau pak bagiannya orang apik-apik nih kok yeah. Yeah. Berarti sampai apik no balak pak sain apa awon? Sain potongannya nih potongannya lah sing koyak matahiku alladhi akwaza aksaron nasi dijawab oleh temriki sing ngono kuwi mau oleh ngijek ning Gusti Allah tok ya wis cukup karo Gusti Allah tok
sing itu merupakan kimia usada. Saripatine kebahagiaan kuwi ngapesne yang mayoritas manusia. Ngapesne niku maksudnya wong mayoritas menungso ora iso nglakoni ngeten iki. Ngoten lho, Pak. Niki didhawuhne teng kitab iki. Lah nggih, mengke lek sampean ketemu, sampean kabar itu kok. Allahu Akbar. Tak beguru. Walam yukhdaw minhu ila bil ikhlas. Lan menungso iku tidak akan bisa mendapatkannya kimia usada ila bil ikhlas angin kejaba lek dhek marat. Kok sik pengen sugih. Lah iki malah sik kabon. Angel sebelah kene. Kan Kanjeng Nabi sampean pingali. Kanjeng Nabi gak duwe apa-apa. Lah gelem. Satrase bojone kathah ndek piye to. Sugih dawuh sing sugih sing bojo pertarungan. Kok tijang sugih lho niku. Wah sugih. Niku jaman sik derenge. Derenge simah sampe Kanjeng Nabi. Derenge simah. Sebelum menikah sebenarnya begitu sampun garwane Kanjeng Nabi semua hartanya diserahkan yang Kanjeng Nabi tinggi perjuangan aku sampai entek lek awake dhewe entek karepe dhewe wis duwe ngumpulne sik sithik boko sithik diapsi wong dilalah entek mandan-mandan kuwi awake dhewe beda to. Jauh. Sampai kok banding ini kalau Sayyidah Khadijah bela ya. Malah ketok. Ngelak ketok. Pon it bidzalika yastahiqu al-mar'u budiyat wubudiyatallahi azza wa jalla ladhi laqama lama lama qama lil abdi asrafa minhu. Krononya apa? Krono infirat niku oleh nyuwijek nih Gusti Allah niku secara otomatis ndadekne uang niku ngehai dateng sifat kehambaan. Kan ngono to? Lek dhek niku wis sewu Pak, cara sampean moro nyang ngene bojo siji berarti ngedoh nyang bojo sing nomor loro. Kan ngono ta? Nggih. Niki ngoten. Kok sampean niku sing sampean pikir mung Gusti Allah tok, nggih. Berarti sampean ngedoh saka sifat-sifat lehmu ngaku-ngaku wau berarti sampean nyedeki yang sifat kehambaanmu. Nggih Mas, umpami bojo sekarang didateni sak kamar ngoten. Papat dadi sekamar ya sekamar. Kamar. Sampean ki ngelamun. Apa cita-cita? Jadi kok bedanya kopi loh. Kata sih papat ya. Papat. Ya Pak Seng, papat jadi di sang kamar ngata. Lah lah, loro jadi di sang omah lah iso sembah dri-dran. Aja meneh kok loro, sitok kuwi dimoi terus karo bojone. Nang ngopeni sitok anggere nesu iso njogo wong itu rasane nesu setahun ya tenan tak gurun. Lho piye to Mas? Teng BF nika lho nggih pirang-pirang ya. Wah. Lah wis ketemu iki wis ketemu jane iki kowe. Kagiane tok YouTube iki jenenge. Gune kuwi. Niki pun ngenok niki. Wis. Iki pomo nek keran pun nguwak nih. Kita bedo. Iya. Lanjut apa? Sing isang bakaran tak akeh. Tak akeh aku. Lemu loh memang. Tak akeh. Los pangane. Iya pisang iki. Man, khusus dido ki pangane los. Los. Aja apa pengiku. Lho, rekan mangan kacange cepak iku aci. Sitok wis ra wani bantah. Contoh rada-rada. Oh, ya dewe. Oh, ngono. Ora.
macak iki lho wong siji di moyo cepet dilumpukne sing sumo sing wedok-wedok dhewe langsung kene kabeh sumo ya do mendelik abeh dene kuwi ora teko ning koyo ngono kuwi ya wis bagianmu wis ora ngono ya kuwi kelase awake dhewe sing ngono kuwi kok sing mbok ulek kutek bondom kok sing di mbok ulek kutek keluargamu kok sih mbok lek utek awakmu ya kuwi kelasmu. Besok nang akhirat ya wis ngono kuwi. Bagianmu. Kowe ora diopendi karo pangeran nalika kowe butuh bantuan. Ngerti lho. Nek kowe mboten tok. Bon. Pak Pak. Ya. Widadari. Widadari lan kira. Penak tok. Terus. Terus. Lagi no sak karpe. Ya nek swarga. Yakin men arep nek swarga. Emangnya swarga iki wek mbah. Lah dinase cita-cita lah. Nggih. Dong. Cita-cita swarga. Cita-cita. Rene to yo yo. Rene. Yeah. Iku ngeten Pak. Sing nyeng swarga bojone widodari niku wis ben bagiane wong sing nyeng swarga mawon. Ya mesti. Nggih. Kama qala asy'ir alastali khalafat dan kafa syarofan. Dadi khalifah kuwi wis cukup bagimu untuk menjadi makhluk sing mulia. Nggih. Penggantine Gusti Allah lho ya. Kelas. Wis. Fama waro akali kosdun wa matlubun ora enek yang burimu kuwi ya untukku Allah kosdun wa matlubun yang lain tujuan dan keinginan-keinginan yang lain jadi awakmu iki tak dadekne khalifah kuwi iki koyo tanggung jawab yang aku ora kok malah kowe iki karepmu dhewe golek kepentinganmu dhewe ngoten lho. Kowe iso bakal tak takoni, tak tuntut piye lehmu dadi khalifah. Le. Kowe wis memenuhi tugasmu apa durung? Lah kok kowe iki malah slendro. Wong kowe tak ampirne nang bumi iki mek gur ben kowe iki nglakoni apa sing dadi kewajibanmu lan apa sing tak larang. Lah kok kowe malah biayaan pengen rabi neh. Lah wong kowe iki lho nyukupi bojomu sih tak ora nutut. Masalah e wani opo ora. Mas, iki ladik. Iki apa Mas? Terong. Wis mek gur muni ngono tok. Langsung masih. Sep. Tenci langsung mudun. Terong tak gede. Botol. Pun niki. Wali hadal makna kanat indahum dako iku khotorotil khudud. Dari makna itu tadi ya. Bagi para sufi. Nggih. Kan niki kan peringatan toh. Kowe iki sakjane wis cukup. Dadi khalifah penggantiku ning muka bumi wis cukup. Ndadek nek kowe mulia. Kowe iki ora usah biayaan, ora usah aneh-aneh, golek senengmu dhewe. Kan ngoten. Lah, dari makna itu, maka terdapat menurut para ulama sufi, terdapat kelembutan-kelembutan gedine ya. Napa niku? Bahaya. Bagian ya. Lembute khotorat khotorat niku kerentek-kerentek sing kerentek niku tujuannya untuk hudud golek kepentingane dhewe bagiane nafsune dhewe terus wa khofayatu hawajisil hawa wa khofayatu hawajisil hawa lan pira-pira samare nggih kerenteke hawa nafsu paham boten iki ngerti lho awakmu iki dikongkon ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kan ngoten to? Nggih.
tugasmu yang duniawi didadek ni menungso yang duniawi kan menyembah yang pangeranmu. Lah kok malah biayaan pengen sugi, ya. Terus niku wau, napa niku wis golek penggawean ora oleh. Susah atine mergo rejekine ora teko-teko. Dadi awake dhewe iki jenenge duwe krentek sing tujuane mek gur arepe dinggih numpuk hawa nafsune awake dhewe. Kan ngoten. Lamun kok ora aneh-aneh sakjane iki kowe iki diopeni karo pangeran iki sakjane. Ngoten. Pun wa kullu ma yaqtadi baqa ahadin nafsi wa subutaha fi mahabatil maqamati wa isadil altofi wal karamat zunuban adi matan wa akhlaqan zamimatan wa lasimatan qadihatan fi zikil ubudiyati. Wis nek apa wae setiap perkara sing apa ya tadi ku menuntut setiap perkara sing ndadekne bako uhadin nafsi tetepe bagiane nafsu wasuputa artine setiap perkara sing iso ndadekne tetepe nafsu. Contohnya fimaha batil makomati demen duwe posisi duwe kedudukan nggih utawa ora jabatan dihormati wong lah wis ngomong terus wa isaril altofi lan milih pira-pira apa niku kawelasan wa karomah lan kemuliaan maksudnya kawelasan niku ngeten ben disenengi wong niku digateni wong terus dimulyani wong niku kabeh demen yang ini ngono-ngono kuwi model-model ngoten niku dunuban azimatan kuwi sak jane dosa sing gedhi wa akhlaqon zamimatan akhlak sing elek nggih fisit kil ubudiyati ing dalem oleh nemeni yang ini sifat kehambaan terus ngeten ing dalem oleh akhire kan malih wong kenapa sifat pangeranin pangeranmu to lha kuwi jenenge malih kowe iki enggak memurnikan sifat pangeran sing seharusnya itu haknya pangeran mbok gawe ngoten lho niku jenenge wali ane ikhlas iki kan apa niku jenenge riya lajeng ya tubuna min jami'i dzalika ila rabbihim wa yata'awaduna bi min syarihim sing para sufi niku tobat nggih dhateng pangeran dari sifat-sifat sing kaya ngoten niku wau nggih terus wa yata'awaduna bi min syarihim para sufi niku nyuwun dhateng pangeran supaya dilindungi saka eleke perkara-perkara sing ngono niku wau wa yakhafuna masakana tahu wa mulahada tahu ghoyatal bukti wa nihayatal makri wa tordi mereka para sufi niku wedi banget nggih oleh napa oleh anteng atine gara-gara perkara sing niki wau penyakit-penyakit niku wau lan para wali niku para sufi niku wedi banget kok sampai atine nglirik ning ngene pangkat donya ngoten niku wau nggih wedi apa goyatal budi wedi lek dhewe niku didok ning karo pangerane lan disandu poyo dijebak karo Gusti Allah takut dadi nglirik tak pengen pangkat donya ae utawa keinginan-keinginan nafsune dhewe nggih niku langsung di empat di pedot. Jadi kok sufi ini kok tiang jalar nopo jalar. Sufi ini kok tiang jalar. Lek putri jenenge Sufiyah. Lek sufi ki lanang lek wedok ki jenenge Sufiyah. Contone Robi'ah al-Adawiyah.
Ibu Sufi Putri. Nama kila koyok dawe Kiai Syair. Ngeten. Ida kultu ma'ad nabtu kolat mahabatan. Wujuduka zambun layu kosu bihi zambun. Ida kultu ma'ad nabtu. Sampean pak, omong karo bujune sampean. Dek dek, aku kilo radu itu sobu. Kolat uji batang dijawab karo bujune sampean. Lho mas mas, tak nyeluk mas nopo pak? Apa yang? Apa be? Pak pak. Wujudmu dhewe kuwi wis dosa. Kok iso kowe ngomong nek ora duwe dosa? Kowe iki wujud kuwi wis dosa. Wis sik urung dosa-dosa sing liyane. Wis piye? Sampe takokno mboten men. Mboten logikane wujud dosa sing masih iki ya, wujude manungsa lho dosa. Sampean iku anake sinten? Bapake sampean. Bapake sampean anake sinten? Nggih, terus munggah-munggah teko Badar. Sing paling dhuwur dhewe Nabi Adam. Nyapa Nabi Adam diduk niki? Niku kan bayange dhewe to. Nyapa Nabi Adam kok diduk ning donya? Mergong melanggar larangane Gusti Allah. Makane diseleh ning donya. Wis. Da artine kowe iki putune Nabi Mbah Adam. Lho wong berarti kan awake dhewe kan anak turune. Lho wong mbahmu kuwi lho eneke donya iki mergo sebuah dosa. Berarti kan awake dhewe ya wujud awake dhewe iki saka sebuah dosa. Lamun kok ora Nabi Adam ora dosa, panggone awake dhewe ora nyengene, Pak. Swarga. Yang swarga. Ayum mamro'atin matam wa zaujuha anha radin dakhulatil jannata. Gua mau ngomong itu. Ing dalem kapan wae enek wong wedok mati. Kok bojone ridho. Maka wong wedok niki mlebu suara. Sing penak sing ndi, Pak? Ya sing wedok iki. Lah sing lanang ora penak e. Masuk surga bersama dengan orang-orang yang terdahulu. Artinya selagi wong wedok niku sudah melakukan apa yang menjadi perintah agama,
dan menjauhi apa yang dilarang oleh agama. Syaratnya itu. Betul loh. Nggih. Makane yo ora penak. Saya aneh iki. Nggih. Ibu hadis. Lah terus piye? Lah terus piye lek mangan terus? Lah itu mangan ngombe lho apa temblendang? Lah apa to ngale? Kanggone pangeran, Pak. Kun bayakun. Lho saiki aja meneh kok ngono. Barang remuk dadi lemah lho sok iso diurip neh. Wujud neh. Prayangel niku apa dalane niku terus dibumpet ta? Jelas lho. Jelas ora nek dalane. Wong ora nek nggih ngetokne kok. Lho. Mungkin maam itu hanya rasa. Sing ajeng ya mana. Iki lho, Pak. Lagi ya kandungan. Ini kandungan sama tua, Pak. Bayi ini kandungan memang sebetulnya karena yang belakang dikumpet, yang tempat dikumpet bayi ini lho Pak, bayi ini kandungan memang makan apa? Kita ini bacanya kalau di bunyok iya jadi beda banget Pak, jadi yang jenisnya alam akhirat itu mboten podo babar pisan kalih alam dunia. Ketika sampai mentamsilkan akhirat dengan dunia, memberikan pemikiran akhirat itu dipadani kalau dunia, ini kurang ketemu. Jadi lek sing jenenge siksa, Pak. Niku sampai apa dibom. Dibom yang dunia niku lho. Kuwi iki kan lara banget. Apa wis sing paling lara dhewe? Mutilasi wis. Wis ora enak. Siksa sing ngluwi ning akhirat niku sing ning dunia niku. Sing jenenge lara iki lara nemen. Wis. Dadi lha saiki geni durupne 1000 taun. Sampe dicemplungne blung. Piye? Dical wis. Ha iya. Lha nek genine sing saiki dibakar ngono kuwi. Kuwi kan ya gur berapa? Sak kok kuwi. Tapi sebaliknya kalau di surga penak banget gitu. Lah. Oh, ya penak. Malah ae nunggu meripat urung tau nyawang nikmat sing koyok ngoten niku kuping urung tau ngrungokne merdune swara sing koyok ngoten niku krenteke ati urung tau blas mbayangne iku urung tau iso lho nek dalane dibumpet terus pundi nek dalan apa fungsine dalan belakang dibumpet depan dibumpet lha fungsine terus piye to lho kan yo kandung keme beda dengan sing kuwi mau sing apa jenenge sing nggih alat nganu kusek itu kan beda Pak, dalan pipis kan beda sendiri. Kenapa? Apa sih yang muskil? Enggak ada yang muskil Pak. Loh, sampean ku lho sampean ku ora iso apa jenenge di ora dibumpet kono aneh, tapi kan sampean sih iso to nganu ngonoan. Yang dunia lho iki. Dunia iso apa nang akhirat? Gak ada sih muskil. Jura penak di bumper tak. Bayang ni neng yang kene. Kau jadi bayang ni Pak. Geng. Jangan lagi tak kau boleh ngetes. Rasa ni jadi yang ngetes. Sakti lo kemampuan ni. Iya, cai kau dah cai. Gulaan ini. Gulaan ini yang jopo saya. Lah, waqala sallallahu alaihi wasallam. Gusti Kanjeng Nabi ngendika mari. Ida sholatil mar'atu khamsa. Kok enek ibu sholat 5 waktu. Ail maktubatil khamsa. Sholat 5 waktu maksudnya sholat fardu. Terus wa shomat shahroha. Ai ramadona ghoro ayamil haidi wan nifas ingkana. De'e poso Ramadan selagi mboten haid kalih nifas. Wa hafidot farjaha. Dien jogo verjine amin wat igoi dihaliliha artinya dia tidak selingkuh ya wa ato'at zaujaha dia to'at dateng bojone aifi hori maksiatin artinya ta'at yang ini bojone pokok tidak maksiat kalau bojone ngomong maksiat dilawan ya. Mau bilok? Emang bener.
yo bisa kok bisa pola. Terus lek Gusti Allah mutusne wis kowe mlebu surga kan yo tak sire to. Wis istimewa nggih. Kisah niku yo pangga. Tapi kan tidak ada artinya ketika si empunya itu sudah menentukan. Terus wa dzalika lil ikramilah rahu al imam al imam Ahmad. Kok koyok ngoten niku penake dalane mlebu surgane wong wedok niku krana Gusti Allah memuliakan seorang wanita. Terus kemudian ja'at imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah anna wafidatun nisa ay rasuluhunna ilaika di as'alaka an nasibin an nasibihinna minal jihad. Suatu ketika ada seorang wanita datang sowan datang kanjeng Nabi. Terus piantun putri niki matur, ya Rasulullah, kula sowan datang panjenengan krana diutus kanca-kanca kula ibu-ibu untuk menanyakan sesuatu bagian kula saka jihad. Wa hadzal jihadu katabahu Allahu ngalar jali fa in yu soyabu kanu ahya'a inda rabbihim. Dawe si ibu-ibu ini wow. Jihad atau perang niku kan sampun menjadi keputusanipun Gusti Allah. Dateng piyantun jaler ngoten niku kan koyok-koyok hanya dikhususkan untuk laki-laki. Lah